Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni qad astawda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inna hajati ilayya wa la tumsini ya rabbal 'alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Dewi. Surat Jihud di samawati wal ab. Ini gue ya. Iki alhamdulillah kita bahas tentang kalimah ingkang agung inggih menika la ilaha illallah. Riyen ponate musalsal ditalqini dzikri la ilaha illallah. Monggo niki ngono boten kula waos pesanate tapi kita perbarui napa ijazah kita ditalqini dzikri nggih riyen kan Kanjeng Nabi nate nalken Sayyidina Ali, Sayyidina Ali nalken murid-muride iki Syekh Yasin Al-Badani, Syekh Yasin Al-Badani nalken gurune kula Syekh Hamid Al-Kaf, kula nate angsal talken saking Syekh Hamid Al-Kaf. Sak lentune niku nggih nate angsal talken saking Mbah Yai Maimun Zubair, beliau saking Syekh Muhammad, beliau saking Syekh Alawi, munggah-munggah dumugi Kanjeng Nabi. Jadi kan sakit bersani sing riyen sanad musalsal ditalqini dzikri ila ilaha illallah. Penate sing dereng gadah mangke kantor moto kopi sakniki sak derenge ngaos monggo kita talqin dzikir malih kaifiyahipun. Maka maca istighfar ping 3, sholawat ping 3, badane ngoten mripate dimeremke kula maos la ilaha illallah ping 3 Muhammadur Rasulullah nembe jenengan ngiroke. Eling tambah ten. Nggih, ngoten. Gus riyen sing ponate nggih monggo sing dereng niki sanad musalsal ditalqini dzikri. Kula nate ditalken gurune kula, gurune kula, gurune kula, gurune kula dugi Kanjeng Nabi. Mangke sing wonten sing dibeto sanate. Anak-anak sing dibeto iso di kula tapi mboten usah kula waos. Mangke mawon mangke difotokopi malah sing dereng gadah. Niki kaifiyatul ijazah mawon sebab kita nembe membahas tentang kalimah ingkang agung la ilaha illallah. Terus niki talken zikir niku benten kalih orekoh nih, nak talqin zikir niki cuman nopo nyata niki mawon. Jadi cara nih zikir la ilaha illallah. Orekoh niku kan dah beat, kan jadi nipu terus nonton kefiah-kefiah ini kan harus dipenuhi. Nah niki namine talqin zikri. Niki simple kangge kita dalam ke zikir la ilaha illallah. Yeh, makai mawon sing sanate, sing dari dadah sakit moto sing ingkang penting kaula ijazah kirien ajastukum kama ajazani syaihi bitalqini dzikri bila ilah illallah barakallahu fikum. Monggo sareng-sareng istighfar ping 3 selawat ping 3. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi
wa'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu merangkis itu ya. Kulau rin maus nampun-rampung maka nabi kulau perintah itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Bising kedah wacan yang kaki tak berukan sana pemawon mengke nuskah niki kata ye niki sangat talqinu zikri papat ajastu al-ah al-fatil fil amal di talqinu zikri kama ajazin syekh al-alim al-alamah abu alawi as-sayyid hamid alawi al-kaf Ibnu Qulaw Syekh Hamid wa ba'an syaihihi al-muhaqqiq as-sufi al-wara' asy-syafi'i zamani la ya'rafu illa min khawas ashabihi wa man lazama Abu Sa'dullah Muhammad Ahyad bin Muhammad Idris al-Bukhari Bukhari wa ba'an syaihi al-arif al-wasl Muhammad bin Mukhtar bin Atarid an Syekh Muhammad Amin al-Madani an al-Arif bin Asy'ab bin Asy'ab al-Ansari an Imam Syekh Abdul Rahman bin Sulaiman bin Yahya bin Umar Maqbul al-Ahdal an al-alim al-allamah as-sufi Syekh Abdullah bin Abdul Khalik al-Misjaji an al-Arif al-Kabir al-Sufi al-Syeikh Muhammad bin Aqila al-Makki an al-Arif al-Sufi al-Syeikh Muhammad bin Ali bin Ahmad al-Ahmadi an al-Syeikh Isa al-Shanawi an Abihi bin Mawahid Sayyidi Ahmad bin Ali al-Shanawi an Abihi al-Syeikh Ali al-Shanawi an Abihi Abdul Quddus al-Shanawi an Abihi Qutbul Aqtab al-Syeikh Muhammad al-Shanawi an Abihi Ahmad al-Battal an Abihi Ali al-Syeikh Abdullah al-Ash'ash an al-Syeikh Umar al-Shanawi al-Tufi an al-Wali al-Syeikh Syed Ahmad al-Badawi an al-Syeikh Abdul Salam bin Mashish al-Hasani عن الشيخ أبي مدين المغربي عن الإمام أبي عزاء عن الإمام نور الدين علي عن الإمام حافظ أبي بكر محمد بن عبد الله المعافري عن حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي عن الشيخ الإسلام إمام الحرمين عبد الملك عن أبي الشيخ أبي محمد عبد الله بن يوسف الجويني عن العارف بالله أبي طالب المكي محمد بن علي عن الإمام أبي بكر الشبلي عن الأستاذ أبي القاسم الجنيدي بن محمد البغدادي عن السري بن الغلي السقطي عن معرف القرخي عن أبي سليمان داود بن نصر الطائي عن الشيخ أبي محمد حبيب الوجيمي عن الإمام الكبير الحسن البصري عن الإمام المشرق والمغرب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه عن الإمام الأعظم صاحب الشافعي الكبرى سيدنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نجي سنة تلقين الذكري نجي مكي كتا أنصر بركاي نجي برا مشايخ وابه نجي Nopo sanate salsa terus gurune kula nggih saking gurune sambung dumugi Kanjeng Nabi boten pedhot monggo kita sedher kae para masyayikh amin Allah amin malam Rebo ngajeng itu tanggal pinten Rebo ngajeng nak saged beto ngan beto napa ali-ali yang riyan khotam yang insya Allah musalsal di nama binabsil khotam fil yubna musalsalnya nganggu ali-ali yang tangan-tangan riyan kalau tuntung kan kok dihitung
Terus Kanjeng Nabi ngangkini teng mriki niku terus mangke jenengan ningali kula ngagem kula tau ningali guning ngagem ning tengen gurune tau ningali ningali budi Kanjeng Nabi ning ngagem teng jentikan tangan tengen iku musalsal bil khotam ya kula ucalane sampeyan. Malam Rebo tanggal pinten? Saat ini tanggal 17. Kira tahu 18 ini. Malam Rebo berarti tanggal kira itu. Nah, terus saya yang wonten undangan Habib Lutfi gini, nah, itulah itu tanggal pinten? Malam Rebo enggak? Malam Rebo ngaji. Kita ayo undang. Nopo diajuk ke malam Selasa ngaji nih. Kena do pengen ngunjungi kabeh menawa aku mesti sarawuh. Malah kanu Pak, mriki langsung ngaji, langsung ngunjungi. Oh ngono. Oh iya. Kira apa tapi nang ngajine rada cepet. Mangkat karo awak karo sing wis. Mana mana ni tok Pak. Eh, kuwi wajib bare. Mangkat ben iso tris engko setengah songo mlayu rono. Sing ora iso aku. Nek mangkate setengah songo ya langsung rono. Ya wis ngono ya kena. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni qad istata'tu kama 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tumsini ya rabbal alamin. Wabihi ilaihi qala al-muallifu rahimahullah. Ya berarti musalsale kok rebo burine meh. Sing rebo ning pikiran daurah ning rebo dine. Burine meh. Rebo sing kalih rebo. Berarti rebo sesuk rebone meh. Si dadi ben sing rebo sesuk. Kalau sal-sal biar mengasurok, kui kapan terserah. Nak pengen rino yo, rapopo. Pengen malam kemes, terus kawangan yo, monggo. Rapopo. Terus pulau suro malak ini biasa. Oh, tisak ni berbaik sepanjang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Turajjahu bisamawati wal ardh. Utawi la ilaha illallah. Iku turajjahu iso ngalah ke bisa mawati kelawan langit wal ardi lan bumi. Wa fil musnadi lan iku tetep ing dalam kitab al musnad an Abdillahi diriwayatna saking Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma muka-muka ridhoni sapa Allah anhuma saking Abdullah lan Umar. Abdullah bin Umar niku Abdullah nggih sahabat, Umar nggih sahabat. Kalih putrane niku sami-sami tiyang agung. Abdullah bin Umar menika salah satu sahabat yang perilakunya itu paling sering meniru Rasulullah. Dados sing pernah dipun lampahi Rasulullah napa niku mesti ditiru. Kanjeng Nabi muter-muter teng wit ngoten kalih numpak jaran. Niku kan kersane ajeng ngucali panggunan sing pas kangge diproket jaran. Nah setiap Abdullah bin Umar niku lewat teng mriku niku nggih ngoten. Tanpa harus menanyakan apa maksud Rasulullah, beliau setiap kali lewat yang tepat pernah disinggah Rasulullah nggih niku. Mesti jarane dipun nosek mari ngono lagi. Niku Abdullah bin Umar paling terkenal sahabat sing niku persis napa ingkang dipun lampahkan di Nabi selalu ditiru. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Nuhan anna Nuhan sak temene Nabi Nuh alaihi salam iku kala ngendika sapa Nabi Nuh libnihi maring putrane Nabi Nuh aida mautihi nalikane ajeng sedane Nabi Nuh boten kok nalikane mati-mati wis ora iso ngendika aida mautihi nalikane ajeng sedane Nabi Nuh amuruka perintah sapa ingsun ka ing sira bila ilaha illallah lawan zikir la ilaha illallah. Fa inna samawati krono sak temene langit as-sab'i kang. Fa inna samawati as-sab'. Terus napa isine inna nika diwaca
nasab. Jadi sifatnya nggih nasab. Asab akang itu sak temene langit satuju wal aradina lan bumi asab akang itu. Sesungguhnya langit yang berjumlah tujuh lapis dan bumi juga tujuh lapis. Laukunna lamuno ono apa as-samawati sabi wal aradina sabi ono iku fi halqatin ing dalem bolongan mubhamatin kang ora ono pungkasane. Jadi seandainya langit tujuh dan bumi tujuh dimasukkan dalam satu lubang yang tidak bertepian, mubhamah niku yang tidak bertepian, qasamat mongko bisa mecah guna ing as-samawati sabi wal aradina sabi apa la ilaha illallah. Itu la ilaha illallah bisa ngebani tetap sakit ngalah ke gede ini ambane bumi sing dilebokno ning bolongan wah apa maksudnya wa fihi lan iku ing dalam al-musnad ayatun halimane an Abdullah ibn Umar anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam anna Musa sak temene nabi Musa alaihi salam iku kala ngendika sapa nabi Musa ya rabbi duh pangeran ingsun alimni mugi muruki ngajari panjenengan ning ingsun syai'an ing suwiji-wiji azkuru kang zikir sapa ingsun kagumaken panjenengan wa ad'u lan doa sapa ingsun bihi kelawan syai'an wa kala ngendika sapa sapa Allah niki sapa pangeran ya Musa Musa kul ngucapa sira la ilaha illallah kowe ngucapa la ilaha illallah kala ngendika sapa Nabi Musa ya Rabbi duh pangeran ingsun kullu ibadika utawi sekabehane kawula panjenengan iku ya kuluna padha ngucap sapa ibadika hadza ing iki la ilaha illallah kala ngendika sapa Rabbi apa pengerane Musa sapa Gusti Allah kul la ilaha illallah tetep ngoten jaman Nabi Musa ini nek dikasih sesuatu senengane ngono brengkelan takok terus nah. Ya Allah jenengan warai kula zikir sing damel donga panjenengan ya zikir la ilaha illallah mboten niki kabeh kawula jenengan nggih ngucap la ilaha illallah kula mboten purun purun sing khusus tetep dijawabi zikirullah ilaha illallah kala ngendika sapa Nabi Musa la ilaha illa anta ya rabbi innama uridu angin pestine ngersakno sapa ingsun syai'an ing suwiji-wiji takhusu kang khusus apa syai' takhusu kang ngususake panjenengan ni ing ingsun bihi kelawan syai'an saya pengen sesuatu yang khusus buat saya ya Rabbi kala ngendika sapa Allah ya Musa Musa tak kandhani cara dibasake ngoten lau anna samawati sab'a lamun sak temene pira-pira langit sab'a kang pitu wa amirahunna lan pira-pira kang ngeramekake langit sing ngeramekno langit nggih para malaikat ghairi kang sakliyane ingsun wal aradina lan pira-pira bumi asab kang pitu fi kafatin diseleh kok ing dalem napa cawene timbangan niku napa ing dalem cawene timbangan wala ilaha illallah haliku tawi la ilaha illallah fi kafatin ing dalem cawen timbangan kang liya lamalat yaktine miring bihinna kelawan as-samawati sab'i apa la ilaha illallah la ilaha illallah tetep pesek abot la ilaha illallah nah, Nabi Musa kan ngeyel terus kalau pengen sing khusus Musa takkan ini langit itu bisa lah ke
La ilaha illallah di sana. Iki abang la ilaha illallah. Lah awakmu tak keti kok ora gelem. Wa kadzalika lan koyo mengkono-mengkono. Turajjihu bisamawati wal ard. Turajjihu ngalahake apa la ilaha illallah bisahhati fidzunubi kelawan biro-biro buku tulisane dosa. Kama fi hadis sijillat kaya keterangan ing dalam hadis sijillat niku tentang buku catatan wal bitaqah lan kartu. Iki mangke wonten ceritane buku catatan dan kartu. Terus la ilaha illallah niki panci luar biasa. Milane wonten hadis yang sahih niku laqinu mautakum la ilaha illallah. Dan itu dalile mereka nah sing jenenge talqin mayit niku kan hadis ingkang sahih niku laqinu mautakum la ilaha illallah, yang dimaksud mautakum adalah orang yang sebelum meninggal nalikane istihdhar bahasa Arabe al muhtadir niku wong sing lagi ghargharah sakaratul maut mendekati kematian. Lah niku laqinu mautakum talqina wong sing arep mati la ilaha illallah. Itu hadisnya sahih. Tidak ada yang mengingkari. Nah, niku makane niku kita dipun anjuraken ana wong istighfar ditunggoni ditalken la ilaha illallah. Carane nalken nggih diulang-ulang. Mboten kok mbah maos la ilaha illallah ngoten kesuwen berarti. Langsung la ilaha illallah kersane ditiro. Nah, ampun sakit sepindah ora sah dibaleni nah, ngoten nah, keterangane teng syariatis kan ngoten harus nah, berhasil kok iso sepindah ora sah dibaleni nah, kejaba bar kuwi ndek e iso ngomong liyane aku njaluk ngombe diombe ni sik bar ngono kudune ditalken malih. Nah di sela-sela ni perkara sing liya berupa ucapan atau pekerjaan yang lain ku dibaleni nah, tapi nek mboten nggih namung sepindah niku kersane mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah niku yang diharapkan. Nah sekarang talqin sause mayit di pendem niku termasuk napa ingkang kita pake nggih niku asline laqinu mautakum la ilaha illallah sing diarani mautakum niku nggih wong sing arep mati ya wong sing wis mati buktine napa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, carilah ilmu mulai dari liang napa bandulan sampai liang lahat. Di liang lahat pun kita disuruh mencari ilmu, maksudnya nggih diwarai Mbah Mudin kan tetep golek ilmu. Nah niku dalile termasuk laqinu mautakum la ilaha illallah niku tidak hanya yang mau meninggal dunia tapi yang sudah meninggal dunia. Karena buktine nek kita napa teng makom niku hadise sahih disunatke mau salam assalamualaikum ahli diyar minal muslimin wal muslimat wal mu'minat wa inna insyaallah bikum lahiqun niku hadise sahih. Lan niku assalamualaikum kita ulok salam semoga keselamatan alaikum alaikum niku kan mukhatab jadi mesti dijawabi nah, berarti itu menunjukkan kalau ahli kubur itu mendengar apa yang kita ucapkan. Terus wonten hadis ingkang sahih juga kalau ketika kita pulang dari kuburan mereka mendengar suara sendal kita. Makanya dari situ ulama-ulama kita mengadakan talqin kepada mayit. Nah, talqin niku nggih istilahnya murui, ngajari. Lah makanya dibahas teng kitab-kitab niku dibahas oleh nakoni malaikat niku dengan bahasa Arab. Apa bahasa Suryani, apa bahasa Ibrani, atau bahasa yang dipahami oleh mayit. Nah, ini ada pembahasan tertentu, termasuk kitab Jawharatut Tauhid. Lah, kalau bahasa Arab, tentunya ini bisa bahasa Arab, ya, ya, nak pancet. Dui ngamak apa, insya Allah, ya, saged, otomatis, bahasa Arab. Makanya, sing muktamad pendapat, ini pertanyaannya malaikat mungkar nakir, betul bahasa Arab. Karena kadang-kadang, nah, daerah Jawa Timur talqine iku bahasa Arab kok. Ora ana basane Jawa. Nah, teng mriki malah saya ana basane Jawa kanggo pelajaran sing urip maksude ngoten.
Jadi sing urip lah, wah nek nang kuburan iki ternyata kok ditakoni ngono kuwi. Di siap-siap kan ngoten. Lah talken ngoten niku nggih sekadar ngene nguruki nggih. Niku kangge pelajaran sing mensedo kalih kangge pelajaran sing sesa. Nah, itu dari ini setunggal lah, kilu mau takum, la ilaha illallah. Penjabarannya yang berbeda. Waqad akhraja Ahmad wa Nasa'i. Lah, teman-teman ngetok ya hati sopa Imam Ahmad wa Nasa'i la Nasa'i wa Tirmidhi dan Tirmidhi Eudhan Halimah. Lah, saat ini kita talqin. Nah, daerahe jenengan nalken wong nduk dhuwur kuburan apa nduk ngarep kuburan. Nah, biasane munggah ning kuburan apa nduk ngarepe iki ngono. Teng dhuure. Sing katae kan ngono. Jajane sing pas. Ya ora perlu disalahke. Nah, teng mriki kan pun Mbah Mudin kan kula sanjangi sakniki teng ngaji. Dadi nek marai mayit iki kan mestine madhep kiblat. Maraine nggih pengarpe, ora ditunggangi ning dhuure, mestine kan ngoten. Kula sumerep menika tenggene sarang niku pas Rama Yai Najih menika nalken tiyang niku nggih ngoten. Mboten kersa teng dhuure. Dados ngajeni jenenge marahi kan kok ngarepe tur wonten hadis nek kuburan niku ora oleh didaedah. Nggih to. Berarti teng sebelah lor kulon berarti, Pak. Berarti teng sebelah yo ngarepe kulon teng kilene berarti, Pak. Kilene berarti ning kulone. Kulone. Ning kulone. Dadi mayite ning kene ning kene kan sing kene marahi mesti kok ngarepe ya. Dideki kok dhuure kan ya. Kurang tak. Ter wonten hadise niku kan kapan kowe ning kuburan nek iso aja ngedaki dhuure. Dadi ampun apa ngedaki patok dhuure dilangkahi diingkiri ngoten sebisanya. Ning kuburan kadang patok wis terep kan nggih. Angel. Niku masalah takdir tapi nggih ora perlu diperpanjang wis biasane ngono tapi nek mriki pun sae biasane terus niki pun teng ngajeng iki di ora ketoke ngiklik-ngiklik dhuwur ngajengene marai kok malah dietake dietake niku takdir mayit nggih terus ziarah ngaten ziarah sing kaprah niku madhep ngulon kok madhep ngetan nonton sengetan ono sing ngulon kira. Nah niku sanu panci teng kitab napa lan. Niku panci khilaf. Kadang-kadang napa wonten sing ileh madhep ngetan mergane madhep teng mayit, madhep ngilen kersane madhep kiblat. Tapi intine nggih sami mawon niku wonten kenging-kenging mawon. Nek posisine enak madhep ngetan nggih madhep ngetan, nek posisine enak madhep ngulon. Tapi teng kitab ya anah niku saeling kula langkung saya madhep nyileh ndongake makane ndonga niku kan sing saya madhep nyileh tapi ora kudu madhep ngulon jenenge ndonga terbukti nek nalikane khotbah kita ndongane kan madhep hadirin terus madhep ngulon ndonga niku sunnah lamun mboten nggih mboten napa-napa. Nah terus niki dipadakke ketika kita ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang ulama ditanya, nak ngarepe Kanjeng Nabi, ndungane iku madhep ning Kanjeng Nabi. Madhepe lho Mas Pe. Nah ndungane nggih kalian Gusti Allah. Apa madhep kiblat? Nak madhep kiblat otomatis ngumpuri Kanjeng Nabi. Dijawab, lah kowe khotbah ketika khotib ndonga iku madhep kiblat dhisik apa madhep hadirin? Kan madhep teng hadirin. Ketika kita menghadap ke hadirin, hadirin ae perlu di bermati kaya ngono apa meneh ning ngarepe Kanjeng Nabi. Dan itu saged disamake istilahnya ketika kita sedang ziarah kubur, misalnya kok madhep kubur berarti kan madhep nyetan gitu. Berarti madhep nyetan. Lho wong ana ndonga kok madhep nyetan. Tapi ndongane kalian Gusti Allah cuman madhepe mawon madhep ta'zim ngormati kalih mayitipun. Maksudnya ngoten nek ditakoni kenapa ndonga kok madhep nyetan. Nah niku buatan-buatan maksud sanes kecuali kita dungane kepada Allah tapi posisine kebetulan di hadapan ya,
Lah nek pas kebetulan sing madhep ngilan yo alhamdulillah wis pas banget madhep teng kiblat. Dadi penake posisine teng pundi mboten. Nek iso madhep kulon nggih sae madhep kulon. Ora iso yo ora masalah. Ten sing penting kan napa dungane kalih Gusti Allah. Nilen ora berarti sing sae Mas. Nggih, nilen. Sponsor. Sponsor. Kangen nih karo Roseng. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa qad akhraja lan teman-teman ngetokake hadis sahabat Ahmad Imam Ahmad wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi al-Bukhari. Ngene untuk wong kudu madhep kula misale kajatan ngene leren bingung iki madhep kula ning ndi kiyaine lan mutar-mutar. Ya, sing penting kan atine. Min hadithi Abdullah bin Umar sanging hadis Abdullah bin Umar anin Nabi sanging Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sak temene Gusti Allah. Iku yastakhlisu amrih kelametake sapa Allah rajulan ing siji wong lanang min ummati saking umat ingsun. Mate Kanjeng Nabi ala rusul khalaqi ing ngatasé ngarepe pira-pira makhluk ya umat kiamati ing dalam dina kiamat. Fayat syuru mongko nyebar sapa Allah alaihi ing atas rajulan isatan ing songo wa tas'ina lan 90 apane siji lan buku catetan. Gusti Allah ape nyelametno umat Kanjeng Nabi. Pertama ditampilno ning ngarepe makhluk dikeki 99 catatan. Jadi buku numpuk sangat besar. Kullu sijilin utawi saben-saben cak buku siji buku catatan. Minha saking tis'ah wa tis'in iku mithlu matil basari. Sepadane dawane peningal sejauh mata memandang. Iku siji buku. Lah iki 99 buku. Summa yakulu nuli ngendika sapa Gusti Allah. Atung kiru min hadza syai'an apa toh ngingkari sapa sira min hadza saking iki buku syai'an ing suci-suci. Apa ada yang kau tolak apa yang ada dalam buku yang jumlahnya 99 ini? Semua adalah catatan amal kamu dari sejak balik sampai meninggal. Sekecil apapun semua tercatat. Gusti Allah nantang carane apa ono sing ngingkari? Azolamaka kata batil hafizun apa toh zolimi kaing siro sopo kata bati kira-kira malaikat pencatatku al hafizun nakang podo nyakiti amal. Ini malaikat nopos yang tukang nyakiti amal kiramul katibin. Kiramul katibin kata bati al hafizun apa toh ono malaikatku sing berbuat curang tek nulis ora bener ono malaikat sing disorok duit. Nah, kasarane ngono. Kan ora ngono, kabeh malaikatku mesti jujur. Malaikat sekecil apapun ora iso disorok iki. Tulisane semono bener. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajulmu, la ya rabbi mboten boten wonten ingkang kula ingkari. Fayaqulu nuli ngendika sapa Allah. Allah masih menawarkan. Afalaka uzrun apa toh iku kedua sir udhrun utak yudhur apa sing kue dua udhur mungkin kue lali ngelakoni dosa iki apa memang gak ngerti nah iki perkara dosa jahil udhur lali jahil wakno ini saking ulasi pengeran fayakulu nuli ngendika sapa rajul la ya rabbi boten fayakulu nuli ngendika sapa Allah bala bener innalaka satemeniku kedua siro indana ono ingersane ingsut opo hasanatun siji kebagusan wa inna hulan satemenik lakon la zulma ora ono kezulima alaika ing atas siro aliyaw ing dalam iki iki dino fayuh rojo
mongko ditokno apa ditokotun ditokoh ditokoh kartu. Ditokoh iku kartu kaya bahasa rape kartu SIM niku ditokoh tu siakah si ditokoh tu siakah itu berarti kartu SIM. Ditokoh ditokoh tu telepon kartu telepon ditokoh nak cara bahasa Arab niku kartu semacam kartu kaya ATM macam fiha kang iku tetep ing dalem ditokoh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fayaqulu terus nak nalkin Allah lagi niku nak pancen sing ditalkin niku wis muslim niku cukup la ilaha illallah. Kalau sare hati itu dijelaskan cekap la ilaha illallah mboten perlu ditambahi Muhammadur Rasulullah mergane pun pun tiyang muslim. Nah niku hadisnya kan supaya ne mangkan akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ning hadise la ilaha illallah tok nggih niku mawon. Beda nek sing ditalkin niku wonten wong apa mungkin bayi tersebut dari muslim apa diharapkan muslim apa islamannya niku nggih nang nalken kudune komplit asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah supaya ini asal hidayah percaya dalam kondisi muslim. Tapi nek ampun Islam iku cekap nalkine la ilaha illallah boten usah ditambahi Muhammadar Rasulullah makane hadise ngoten laqinu mautakum la ilaha illallah. Fayaqulu nah nuli ngendika sapa rajulun ya rabbi duh pangeran ingsun ma hadhil bitaqah ma utai apa itu hadhil bitaqah iki ikilah bitaqah ma hadhihi sijillatu serta ni iki ikilah buku-buku catatan iki ana buku catatan sangang kula sapa terus kula dipun paringi kartu sing ana tulisane la ilaha illallah muhammad rasulullah. Faya kulu nuli ngendika sapa Allah innaka sak temene sira iku la tudlamu ora didzalimi sapa sira. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fatu do'u nuli diserehke apa sijillatu pira-pira buku catatan sing jumlahe 99 mau pikah fatin ing dalem cawen timbangan wal bitaqatu hal utawi kartu sing ana tulisane asyhadu alla ilaha illallah dikafatin ing dalam cawen sijine. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fato syat mongko khaffat tegese enteng apa sijillatu pira-pira buku sing jumlahe 99 siji bukune sejauh mata memandang isine tulisan wabeh namale wasakulat lan abot apa albitaqatu kartu sing ana tulisane la ilaha illallah iki abot kartu sing ana tulisane la ilaha illallah fala yasulu mongko ora bisa ngaboti ma'a bismillah sertane asmane Allah apa syai'un suwiji-wiji niki menggambarkan terus ana umate Kanjeng Nabi sing dislametno dengan cara begitu dikai buku catatan 99 terus ditakoni kamu mengingkari apa toh sing lakoni kanjen tertulis kabeh apa ana sing didolimi karo malaikat pencatatku mboten apa kowe diundur mboten semene wae catatanmu terus kowe ya dikai ditokoh kartu sing ana tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ternyata iki abot kartu ini itu luar biasa ini termasuk batilai la ilaha illallah tukharrikul hujuba utawi la ilaha illallah iku tukharriku iku iso ngerusak al hujuba ing pira-pira batas artinya bisa membuka hijab kita antara kita dengan Allah wahya utawi la ilaha illallah iku allati kalimah tukhriku kang bisa menyingkap utawa ngerusak arti asline ngerusak diartikan ya menyingkap al hujuba ing pira-pira wates hatta tasila sehingga tumeka apa la ilaha illallah ilallahi azza wa jalla marhum azza wa jalla
Wafid Tirmidzi lan iku tanya dalam riwayat hadis Tirmidzi Abdullah bin Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qan la ilaha illallah iku laisa ora-ora iku la ilaha illallah dunallah ana ngersani Gusti Allah apa hijabun aling-aling hatta tasila ing kabeh menapa la ilaha illallah ilaahi marik Allah. Zikir la ilaha illallah itu tidak ada lagi hijab antara la ilaha illallah dengan Allah. Wa fihi lan iku ing dalam At-Tirmidzi Elvan Halimana An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam maqala abdun ora ngucap sop abdun siji kawula la ilaha illallah ing lafal la ilaha illallah oleh ngucap mukhlishan hal ikhlas illa futihat kajabatin tak lahu kedui abdun op abwa bussamani piro-piro pintu ni langit hatta tuftia hingga nekani apa la ilaha illallah ilal arsy marek arsy majtunibat selakini tentui apa al kabairu piro-piro dosa la ilaha illallah itu sampai menembus ke arsy. Wa yurwalan bin riyata ja'an ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhumah marfu'an hale hadis marfu' ma min syai'in ora ono saking suwi-suwi illa bainahu kejaba iku antarane syekh wa bainallahi lan antaran Gusti Allah hijabun utawi aling-aling illa qaulu la ilaha illallah kejaba ucapan la ilaha illallah kama anna syafaitaka syafataika koyok sak temene lambi loro sira iku la tahjubu ora bisa ngaling-alingi apa syafataika hek ing la ilaha illallah kadzalika kaya mengkono-mengkono syafataika la yahjubu ora bisa ngaling-alingi hek ing la ilaha illallah apa syekhun suci-suci hatta tantahiya sehingga tutup apa la ilaha illallah illallahi azza wa jalla marik Allah azza wa jalla atas la ilaha illallah mengkau sengaja seluruh apa seluruh makharijul hurufnya niku makharijul huruf sing gampang ora cukup ora kudu sampai lambene wong wala wong kan angel ngoten to nek la ilaha illallah niku paling gampang wong sengaja digampangno supayane niku kados dawuh napa abidat kala Abi Hurairah niku kan man mata ala syai'in man asha ala syai'in mata alaihi wong sing urip ku biasane lakon matine yo biasane koyo mengkono lha niku nek sing biasane zikir la ilaha illallah insyaallah lambene nggih gampil ucapke la ilaha illallah Allahumma ij'alna minhum amin nggih mugi kita dipun paringi husnul khatimah dipun gampilake dening Allah saged akhir kalamina la ilaha illallah amin Allahumma amin iki semanten riyen Allah taala alam bisa Bismillahirrahmanirrahim al-Fatihatu la hadratil alim billah مدل علي رسول الشيخ عبد الله بن علي بن محمد الحداد الحسيني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلومكم شكر لله له الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ikuti yang ini. Kidul Solo tinggi. Wayang bagi di kulli mukminin lagi. Wayang bagi lang sayokju. Sebaiknya di kulli mukminin. Kedua saben-saben wong mukmin opo ayuh silang.
yen tong bagusi sapa kullu mukminin bagusi muqtaqadahu ing keyakinane kullu mukmin. Sebaiknya kita memperbaiki iqtikad kita bihifzi aqidatin lawan reksa siji aqidah min aqaidin aqimati saking pira-pira aqidahe para imam. Sing sifat imam-imam mau al-mujma'i kang wis den sepakati apa ala jalalatihim ing atase keagungane al-a'immah wa rusukhihim lan tumancepe al-a'immah fil ilmi ing dalem ilmune. Rusukh niku tumancep, rusukhul iman fil qalbi iku tumancepe iman ning ati. Wala ahsibu lan ora nyono sapa ingsun mutazi dalika ing wong kang nuprih mengkono-mengkono aqidah ora nyono yusadifu iku mekenani utawa mendapati sapa mutazi dalik aqidatan ing siji aqidah jami'atan kang komplit wadihatan kang cetong ba'idatan kang aduh anis syubahi saking piro-piro perkara kang jawurno jawurno itu saking perkara sing gak jelas salimatan tur selamat minal asyai saking piro-piro suwici-wici al-muhimata al-muhimati kang dadek kesalah cetong mislu aqidatil imamil ghazali sepadanya aqidah Imam Ghazali. Saya tidak menyangka orang yang mencari tentang aqidah sing komplit, sing wati, sing selamat saking tuduhan seperti halnya yang kita dapatkan dalam aqidahnya Imam Ghazali. Maksudnya terus Imam Ghazali ini nyusun aqidah pun saya sana radhiyallahu ta'ala anhu alati kang aurata kang wis nekake sapa Imam Al-Ghazali ing aqidah fil fasl awal ing dalam pasal kan pertama min kitab qawaidul aqaid saking kitab qawaidul aqaid minat ihya saking kitab ihya terus ihya ulumuddin menika kitab sing paling komplit napa sing paling ajeng niku tentang napa tentang tauhid sing paling ajeng niku tentang tauhid akidah kemudian seperapat sing kedua tentang fikih gitu fikih terus bakto fikih akhlak bakto akhlak terus tasawuf itu kan termasuk salah satu kitab yang paling komplit makanya ihya'u ulumiddin nah buatan ulumiddin sing bener kan ihya'u ulumiddin itu fahmi datang kitab ihya niku paling panci banyak ada beberapa hadis di mana hadis niku Imam Ghazali mboten nyebatnya sanate datang aja dengan misalnya ngaji tengano napa kitab adkar Nawawi ngen Imam Nawawi ini kan setiap hadis itu sanate dugi Rasulullah lah kitab ihya niku panci ada beberapa hadis yang di situ tidak ada atau napa Imam Ghazali tidak menyebutkan sanadnya. Karena apa? Karena banyak dari hadis itu beliau dapatkan langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik melalui mimpi atau melalui ilham. Makanya termasuk wa min karomatihi, karomate napa? Imam Ghazali karomai kitab Ihya niku sing diceritakno teng kitab Ruhul Kudus gene Ibnu Arabi niku wonten ulama agung namanya Abdullah bin Zain. Imam Abdullah bin Zain itu selalu membaca kitab Ihya. Dan pada satu malam beliau membaca kitabnya Abdul Qasim bin Ahmad. Itu salah seorang yang mengkritik habis-habisan tentang kitab Imam Ghazali karena dianggap sanadnya enggak mutasil, enggak mutawatir. Niku Imam Abdullah bin Zain begitu mau kitab Abdul Qasim bin Ahmad langsung seketika itu buta. Tengah-tengah akhirnya munajat kali Gusti Allah, sujud kali Gusti Allah. Beliau berjanji tidak akan membaca kitab Abdul Qasim Maleh. Beliau tetap takzim kepada Ihya.
rinone tangi turu balik pribadi. Niku termasuk wamin karomatihi. Wonten males yang dicerap ceritake teng niki kitab Jami'u Karomatil Auliya. Wonten kitab sing terang keramat-keramat tok. Kapan-kapan diwaca ya seneng wae. Jami'u Karomatil Auliya Yusuf An-Nabhani, Syekh Yusuf An-Nabhani niku bahas tentang keramat-keramat tok. Lah niku teng mriku nggih diceritakan. Wonten namanya Ibnu Hawarizim. Ibnu Hawarizim niku salah seorang ulama besar. Ketika Imam Ghazali pun sedo, wabih murid-muridnya dilarang untuk mengkaji kitab Ihya. Dianggapnya sama beliau niku sesat, syaratnya tidak mutasyir. Pada satu malam niku beliau ngimpi. Mimpi ketemu Imam Ghazali ditenteng ning ngarepe Rasulullah. Niki Rasulullah sing ngarani kitab kula niku mboten bener. Bareng ana wedi didelok karo Rasulullah, oh iki ben Imam Ghazali apik kitabe. Saiki sing salah berarti Ibnu Khawarizm cangguk kok. Iki dicuwangguk nembe ping 5 mari ngono disyafaati kalih Abu Bakar. Niku teng mimpi iki. Bareng wonten tangi isih membekas. Betere napa? Ana cuwangi abang-abang. Bareng ngoten terus rinane wanda karo muridnya aku ngiban ngipi ngini-ngini ini saiki aku taubat, aku nganggep kitab Imam Ghazali ini benar-benar kitab yang valid, kitab sing bener sumbernya. Nah ini termasuk wangin karomati Imam Ghazali dan kitab Ihya Ulumuddin, walaupun beliau sudah tidak ada, banyak ulama-ulama yang mencoba untuk menentang ternyata langsung diimpeni ngoten niku. Makanya panci leres dalam kitab-kitab Imam Ghazali kadang-kadang hadisnya niku mboten disebut kesanate, tapi banyak itu berasal dari ilham atau melalui mimpi beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung. Karena ini kitab sing luar biasa. Terus wonten dulune kula teng saran niku maos kitab Ihya. Iki kan Ihya Ulumuddin artinya napa? Murid-murid ilmu agung. Kapan kirang telung lembar, nang lembar ya tentu mesti dikhatami. Jadi ini nak dikhatami kuabeh, nah wis